kunjung pangtrate madeg wonten madaning kayuwangan puspa kawedhar ya ing kayuwangan puspa wedhar nenggih kayuwanganing Sang Hyang Bathara Daneswara ya Sang Hyang Bathara Danapati ya Sang Hyang Danaraja dukunane Nalendra ing negari Lokapala tumuli den angkat minangka dados peranganing Jawata dening Sang Hyang Resi Kaneka Putra kang minangka kamituaning kayuwangan Suralaya. Layaka semanten daden tremeng warta hidupi mulat pisawanira Pandhita Kendari Sada nenggih Sang Begawan Mayangwara. Walajare Sang Hanuman tanggaping gati Sang Hyang Daneswara ares wandangu dumateng pratanira Sang Senggana kula wau. Meh rahina semobang Hyang Aruna kadinetraning ukara apuk sabdaning kukila kanekara sagetar neketong neng aku sing pine panca apa toking ayambana mangwohing pagakan
Wong Mas Nomo Sidam sikaring bawana langgeng. Ya jagat pangestu karo wayah para jagat. Mengko dhisik to. Teka ora pangling ya mboya pangling ingkang prapta munggah. Ana ing kayiwangan puspa wedhar. Mboya pangling kaya gembong mangliawang ya Anoman ya Senggana ya Maruti. Anoman Mayangkara. Padha kanthi harja sak prapta kita anggon jeneng kita sowan ana ngarsaning panjenengan ulun. Senggana nunamit pasang Kalimantabi tinebi nang lodone dumaweng tawang towang pukulun sewu-sewu kelepatanipun ingkang abdipun Anoman kula tadhah wadon wondene kula wantun minggah wonten madaning kayiwangan puspa wedhar pukulun Daneswara. Ya mboya dadi ngopo yektine panjenengan ulun ngeparengke jeneng kita minangka titah jejering titah munggah ana ing kayiwangan puspa wedhar. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk pukulun. Ya. Senggana ulun tampa mboya lewat pangestu ulun tampanana. Sampun sanget anggen kawula pundi. Munggo apa to kang dadi wigatine wondene jeneng kita sowan ana ngersaning Sang Hyang Daneswara. Anoman. Pukulun mugi dados ning kawuningan. Lepat atur kula diagung pangaksambi. Bejatosipun kula menika namung upadi dumateng menapa ingkang dados kekudanganipun putri ing Mandukara inggih menika pun Nini Pergiwa. Ingkang sakmangke nggadhahi kekudangan purun dipun wengku garwa dening sinten kemawon tiyang kakung waton temanten kakung kedah mawi cunduk Sekar Dewaretna. Kamangka sakmangke Nini Pergiwa menika badhe kapacangaken dumateng Atmaja Kuling anak kuling pringgondhanipun Gatotkaca. Pukulun kula suwun kanthi sanget lilanana sukulan menggalih paduka Sang Hyang Pukulun Danapati maringaken wujudipun Sekar Dewaretna gandeng paduka ingkang kagungan wujuding Sekar menika. Kula suwun kanthi sanget sakmangke badhe srana kinarya inggih menika cundipun anak kula pun Gatotkaca anggenipun badhe dhaup kaliyan Nini Pergiwa Pukulun Danapati. Permarane manguswanya ngambrang ati karanane kas wase yaning maraka amalatku Sang Kanda Wastratmaja lang-lang laluh hangu lade lang-lang laluh hangu lade surya mangrang sang wayah Mas Nomo Sidam sikaring bawana langgeng Senggana kula wonten timbalan. Yektine pancen mustiti wayaning mangsa kala wis nekani. Jalaran rikala semana Wang Pikulun Bathara uga wis paring dawuh kelawan panjenengan ulun. Kalamunta wektu dina iki Sekar Dewaretna kudu mudhun ana ing Madyapada ya ning Jagatraya. Sartane Hyang Pikulun Bathara uga wis dawuh kalamunta Pergiwa kelawan Gatotkaca wis pinesti dadi jodho dhaupe. Lajeng marang paduka Pukulun Marta Dyaki samapta ing gati sawega ing diri jeneng kita bakal ulun paringi wujuding Sekar Dewaretna ingkang kita karepake ingkang mengko bakal dadi sora kudangane Nini Pergiwa. Senggana matur sembah nuwun Pukulun tampanana Anoman.
genjang ganjing langit kelap-kelap katon lir genjang sangalis risang mawe kandrung ngaturaken panuwun ingkang tanpa pepindhan pukulun wondene Paduka Sang Hyang Daneswara sampun kestu maringaken wujuding Sekar Dewarna menika. Iya Senggana yektine pancen wis pines ning kodrat kudu kaya mangkono. Yen mangkono jeneng kita ulun dawi supaya budal ning Madyapada. Nyuwun pamit pukulun. Lho. Sopo kae? Lah kok dadi ana nom-noman satriya. Bagus. Mongko ditutke arupana kawan. Yo, nggih, mandeg nggih. Den prayitna semurine seka balik nang titiane kanta yane Trisunya Purnama sasi gilar-gilar semedyan ing tengahing latar Lho. Menika Kyai Semar. Iki. Sapa ki jenenge lali? Anoman. Nggih, Ki Lurah. Ya. Kowe kok tekan kene iki piye? Lho, kula ingkang badhe nyuwun katerangan dumateng panjenengan. Piye? Menika satriya menika sinten? Ah, iki anake Ndara Werkudara. Lho. Atmajanipun Yayi Werkudara. Heeh. Sinten menika? Iki Ndara Sena Pideksa. Lho, wigatosipun dipun dherekaken panjenengan arep ngupadi Sekar Diwarna. Waduh, waduh. Niki sing sampean padosi Kyai Semar kuwi apa? Niki Sekar Dewaretna. Wela Rama kula ingkang sowan. Weh
Yata laruta sangking kutha sang guru kula Yanamutusa sang Sri Wah Bambung oh Pak yo piye katerangane kepiye nggonmu kowe tau utus sowan kersane Jelamprong pamanmu Matuwara apa ya Sita macangke ngrabeke anakku Gatotkaca karo Pergiwa Sita wah ngapusi Sita Pak yakin sumpah ngapusi ya wis ora sida wah kowe iki anak kepiye aku ngomong sida ditutha ngomong ra sida ditutha wis percaya ora percaya ngene medhicil matane ora sida wong tuwa kowe mata-matake Pak i katerangane ngene adhiku Pergiwa gelem dirabi karo sapa wae waton temanten kakung nggunakake cunduk Sekar Dewaretna Gatot piye kuwi Kanjeng Rama senajan to ketang upadi ngantos lak-lakaning bawana kula mboten badhe wegah kula mboten badhe suwala awit kula kedah ngupadi tuwin kedah budidaya mulih kasembatanipun gayuwanipun putra daup kaliyan Yayi Pergiwa sapa epa pelayon oh lah kae pakete teko Pak Jatwangening ngalang jawana klar wantan moncar tinon ler kakonang surem sora tetan padang sapa no bocah bagus kula ngaturaken sembah pangabekti kula kunjuk Rama Gusti wah kowe kok nyeluk aku Rama Pak i gelem ora gelem sampean kudu ngakoni iki jenenge Sena Pideksa nyatnake sampean anakku patutan karo sapa lha ya mbu kowe pas sampean ngrendeng kae dasmu ya wah ora tau kaya ngono ya anake sapa iki anake sampean karo Ibu Rangayu iki adikku aku wis ora tau ngumpuli Rangayu kowe mbokmu demenan wah diomongi kok iki to dumadi saka ngimpine Sibu sampean mlebune ngimpine Sibu terus ngimpi ngono kae lah terus Sibu tangi-tangi kok wis gerbini terus lahir bocah iki tenane ye tenan wah atik iya tenan wis to anakmu ki Pak Jaidan wah bekti kula kunjuk wah tak tompo inggih ya aja kaget bapak jan ngono kuwi inggih Kakang Mas Haya kowe karo sapa rene piyambakan nggih mawon arep apa menika Sekar Dewaretna badhe kula aturaken tur ngarsanipun Kakang Mas Gatotkaca nyuwun pamit Kanjeng Rama oh
mangawur-awur-wurahan wah Jlamprung Arjuna Janaka kula wonten paring dawuh Kakang Mas iki sing digawa Gatot iki sing dikarepke anakmu bodho Pergiwa kula wonten paring dawuh Rama kuwi ingkang mbok karepake apa dudu bet-bet cocok karo apa sing digayo cocok karo apa sing dipingini Yayi Pergiwa inggih pangeran Yayi Pergiwa Rama apa mboten nyangka kula saged dados tunggal kaliyan Yayi Pergiwa inggih pangeran Pergiwa kula wonten dawuh Rama apa pancen kuwi ingkang mbok karepke inggih patopat inggih menika Sekar Dewaretna yen mangkono Gatotkaca aku titip anakku Pergiwa Gulawentan lan aku mung ndedonga muga-muga nggonmu mbangun bebrayan agung lan anakku Pergiwa bisa langgeng slawas urip nganti puputing yuswa matur sembah nuwun Paman apik tenan. Piantun ki nek iso mabur. Walalala kae. Jan. Nemeti apa ya, Mir? Sawangan ngelangit kae. Wela, pornografi. Ning kok apik ya kae. Kok ya iso ning ana ning langit kok kaya ngono kok ya iso. Jenenge wis kodrat pasti jodoh Bagong. Pripun ya? Jangan pengen mboten ngoten niku. Karo mabur ngoten niku pengen mboten. Ora sah sok neko-neko. Anjuna ki wis tuwa kok. Tenan mboten pengen ora. Ngene Jandara Sembadra gah. Nang omah penake ngejo. Dadak kon mabur kaya ngopo to? Oh iya tak cobane. Ora urung arep coba. Coba. Arep nyoba pripun? Lah nika Lesmana mangundurke. Edan. Adalah musik Aduh Bapak!
Werkudara tegel kowe. Werkudara piye Werkudara? Cari mantu Werkudara. Ndi? Apa? Sumbangane. Oh, tuwa senane ora nyumbang ngono. Ya lah. Duryudana arep melu-melu ae. Werkudara Duryudana kakangku ya. Wah. Parat. Mbok wenehke apa ora pergi wae kanggo dhaupe anakku karo Asmana. Wah. Taunana Windanana ora bakal tak wenehke nek urung kumlundung jangane Werkudara. Mati kowe dhisik. Oh. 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 Mati kowe. Hot. Oh. Ah. Mati aku. Wah. Nderek mangayu bagyan Jendara Werkudara. Yo. Wah, katon kelakon rabi. Ah nggih. Melu seneng wong tuwa kaya Semar isane ming ndongake. Yo.
Muga-muga langgeng anggone bebrayan. Langgengipun Ndara Gatotkaca kaliyan Ndara Pergiwa sami kaliyan langgengipun Mbak Eka kaliyan Mas Wahyu. Amin. Muga-muga enggal pinaringan putra utawi golek kencana ingkang bisa tata jalma. Pungkasane ngatur Semar kula nyuwun pangapunten menawi kathah sedaya kalepatanipun Semar Badranaya. Matur sembah nuwun sangat kalepatan kekirangan. Mbok menawi kirang pripun kula nyuwun pangapunten. Yo. Mugi-mugi mboten gelo, mugi-mugi sedaya sami rahayu wilujeng kalih nering sambikala adoh tebih saking Rubeda. Durga mendhak kala sirna. Amin. Matur sembah nuwun. Kula Semar mewakili jajaran direksi yang bertugas pamit undur diri. Matur sembah nuwun sanget. Slamet to sing nanggap, slamet to sing ditanggap, slamet to sing nonton tanggapan, slamet to sak kabeh-kabehan. Pungkasane ngatur wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Golekane kok aja lali, Kong. Wis tak dawuh, Mir.